Ayo. Elisa. Tatin jumeneng. Nah. Ndak do mengardo merem wae aku adake. Ora weruh apa saka kene. Ketok wae padake ora. Yo. Ngrampungke. Ngesahke. Heeh. Mendo melek. Lisa wis ra kuat melek. Ra kuat. Capek, dia capek. Matane. Piye? Merem terus. Ya turu ra apa-apa. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ora melek. Di remason. Heeh. Ya kowe sik kek. Kowe sik dengkulmu mlocot. Kan gurune. Gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, kowe S2 kok meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, maguru karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh gono. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Ya wis ra apa-apa. Ya ora. Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mau? Ilmune dhuwur Lisa. Ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen anjlok ngelmumu. Ya pengalamane le disinau ki. Nah iya. Coba Bukit Siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau kowe. basa apa? Bukit Sito. Bukit iki memperhatikan. Lah ya aku ya memperhatikan wong panjenengan iki nonton ki wo iki ngene. Engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati iki mesti NB harap datang dengan kelambi batik ngono. Ya NB ngisor dhewe yo. Kuwi aku Kaya undangan. Ha iya. Matur suwun. Ayo nembang wong loro sing apik. Ya. Apa mau penjalukane Kembang Rawe? Kembang Rawe mau urung diaturake. Ya. Wah. Hura-hura meneh. Ora apa-apa. Sing loro wis diaturake ngimpi karo apa jenenge gathik glinding saiki rada ura-ura sithik ra masalah. Ya. Bawani sa. Kowe sing nembang Lisa, Tatin dadi kendang, brangkang ning ngarepe bojone kono. Ngawur ya, aku ya dadi mbayangke wis aku dadi gendang tenan ya. Tumbuk. Ramuni ya. Kuwi bojomu apa, Mbak? Bojomu sing ngendang. Sing endi? Sing ngendang iki. Soale sing ngendang loro Sing arep. Oh, sing mburi. Sing mburi ya, sing mburi kuwi. Bojo. Ayo kuwi latihan nang omah karo kuwi. Iya. Jiwa agawe rucite Neno. Ayo Mbak Tot Titot. Sebang. Ayo Tin. Lara. Lara apa rara? Sakarepmu. Manut karo mengane cangkemmu. Rara apa? Kangsi. Tatin iki suarane wis cetha cantas, mbokne ya sinden, bapakne aktor film kartun. Apa? Kayane tembangane mesti apik. Iya. Ambiyen Dek Tatin dong patek payu iki ngarep omahe ditulisi terima campur sari. Uyon-uyon wayangnya juga ada. Ning ngarep omahmu kaya ngono, Pak. Bareng tak ece terus dimbroke. Terus antinai bende kae. Kadung ngetekke lho. Ya tenan kok ya. Aku kaget yen biyen kowe lah iki apa sing marahi aku ngono.
Campur sari uyon-uyon wayangnya sing kalimate iki lho sing lagu iki ngisor dhewe kalimate wayangnya juga ada. Wayang. Aku nek dayahe muni mana ngono. Wayang juga ada kan niku napa nggih? Salon lungit ngenten. Iya, salon lungit. Ibumu almarhumah ki Bu Sri Lungit salon lungit. Terima pemotongan rambut. Paes campur sari, uyon-uyon, wayangnya juga ada. Wayang dipotong juga ada. Niku tesih enten tambahane. Apa? Nyicil juga bisa. Wah ya, potong kok dicicil. Nek krowak-krowak. Mas nek nanggap wayang niku lho. Nah iya. Nanggap wayang kan di DPC ngono ora apa-apa. Ayo, harus ngono. Ayo. Upama mundut rakmi banget le ngece tatin. Iya. Lah napa? Bapakne krungu bathuke kaya angus ngono ta. Tanda panah terus nggawa toya. Ajek mana. Kowe tak nek kon ngene apa kae jenenge ilmu apa kae. Wah jan ayo. Keluarga seni kok mesti lucu-lucu ya, Gong. Ya ora mesti. Oh. Ana sing jelehi barang. Ayo sa. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak prau ya lumampah tanpa kaki. Hah? Walah. Iya. Walah. Ing madyane ing madyane jala temah gonjing anggenjang ning pagulingan. ya wah terus ditibake kembang rawe pamundutan sore mau. Napa Pak gatel napa? Aku ora adus ya soalnya. Lah kok ora adus? Nek muni digebyur banyu awake terus klemes mbeyuyut kae. Iya. Mula anu jenenge iki apa? Napa? Apa jenenge iki? Apa? Rahasiane. Heeh. Rahasiane wong melek bengi iki aja dilap wae awake. Oh, aja digebyur, ngantuk terus. Carane kacara, Pak. Sapa? Ya wis ora tau adus. Kae iki arep nglendagel ning ora nggone. Kepengin dadi bintang tamu. Ya ning ora duwe mental. Tur dagelane ming dagelan cara kae ora diatur ya kemeling ae. Kuno banget. Yo monggo diaturke, yuk.
kudune seragame beda. Terus lilingku engko nang ngisor nek pas gara-gara munggah, nek pas limbukan munggah. Aja linggo nang ngisor ya aja turu tenan. Mulai ngampet wis tenanan ya.